Jenengan Trisnani, kula kertos. Duro Putri Ananta Wikrama Tunggal Dewi menika namung sendika. Sendika apa ingkang dados dawuh panjenengan? Sampun menapa dereng. Mboten nate badal dawuh panjenengan. Kenging menapa panjenengan menika pitados kaliyan tiyang liyan? Dadang Narotama. Inggih. Kedung jero menika saged dipun jajak. Gunung sing dhuwur kae saged dipun rambat. Ning atine manusa sinten ingkang mangertos? Menapa menika? Menika menapa, Sir? Napa sebabipun kula paring pidana dumateng bojo kula? Ananta Wikrama Tunggal Dewi. Menika kalepatanipun sampun cetha lan ngiklo. Pilih piyambakipun wanci latri ngasto pusaka ligan badhe nyidra yuswaning sut rahayunipun wonten garwa kula menawi mboten sedaya kala wau panjenengan menika mboten ngertos piyambak nanging pitados kalian seksi ingkang boten cetok jenengan. Ora cetok.
Nuwun sewu. Wiwit ho ngadinga Kakang. Ing semu panjenengan sabela dumateng garwa kula Ananta Wikramatunggal menawi ngaten panjenengan tresna dumateng bojo kula. Sumun Prabu Erlangga. Panjenengan menika ndakwa. Yen kula menika tresna kaliyan Ndara Putri Ananta Wikramatunggal. Sinuwun. Napa panjenengan menika mboten kemutan rikala semanten? Kula lan panjenengan tasih wonten ing Bali. Kula lan panjenengan ngejawa Erlangga Narotama ngejawa wonten ing Medang Agung. Ing Medang Agung menika wonten sayembara. Nggih. Ingkang anakake Simon Prabu Teguh Darmawangsa. Nopo isine sayembara kula wau? Sinten kemawon ingkang saged ngusadani putranipun Simon Prabu Teguh Darmawangsa? Yen lanang bakal dijodhokke, yen putri bakal didadekke sedulur. Kula lan panjenengan mupu giri sayembara kala wau ngusadani Ndara Putri Ananta Wikramatunggal Dewi rikala semanten ingkang nandhang gerah. Panjenengan rumiyin ingkang mupu ngusadani kaliyan Ananta Wikramatunggal Dewi napa panjenengan menika saged? Boten. Ingkang saged mupu sayembaranipun Simon Prabu Teguh Darmawangsa menika kula. Menika nggih. Kamangka rika semat. Sinten ingkang saged kusadani dados garwanipun? Nanging meneng panjenengan menika kepati-pati tresna kalian Ananta Wikramatunggal Dewi. Kula menika namung setya bekti nderekaken dumateng panjenengan. Ndara Putri Ananta Wikramatunggal Dewi kula pasrahaken kalian panjenengan. Kula ulungaken dumateng panjenengan. Kok panjenengan menika dakwa yen kula menika tresna kalian Ananta Wikramatunggal Dewi sinuwun. Dasaripun matur. Tiyang menika jalune teng jero. Rumuhun panjenengan saged mupu sayembara. Parandene panjenenganku. Tresno marang Ananta Wikramatunggal Dewi. Ageng tresnanipun Kakang Narotama tumanduk dumateng kula. Ngantos mangulungaken dumateng kula. Nanging sinten mangertos? Sak menika ndika gadhah raos tresna dumateng Ananta Wikramatunggal Dewi. Panjenengan tansah sabela dumateng bojo. Ki menapa kula menika sabela kaliyan Ndara Putri Ananta Wikramatunggal Dewi? Awit Ndara Putri Ananta Wikramatunggal Dewi menika boten lepat. Yen panjenengan menika dakwa yen kula menika tresna kaliyan Ananta Wikramatunggal Dewi, boten wonten gegambaripun. Narotama menika tresna awit menapa? Tulus batos kula menika tresna dumateng panjenengan. Kaya ton bali ngantos kula wonten Jawa. Mung ingsun ratu sabdaning ratu datan wolawali. Pindhane wing Kresna kang tumates ing glancang sir. Rining Kakang Narotama sabila dumateng bojo kula Ananta Wikramatunggal Dewi. Medang tanpa Narotama bakal mlaku rancak. Iki boten menapa-napa. Kula mboten dados wonten ing patih Medang boten menapa. Nanging ngeling. Yen wonten menapa menapanipun Medang, ampun sampeyan tunggal. Gata!
saestu. Pancen wong keng kepengen gayuh ing kautaman kuwi kudu ngliwati piro-piro pacoban. Yen nganti kowe kuat dicoba dening Jawata wong tuwa percaya ing bisuke kowe bakal nemokake kamulyan. Ki menapa pencilan kala wau sabian tutu mateng kula Bapa. Kersanipun kula tumekanipun pati Bapa. Jenengan sampun boten wonten malih ingkang kula ngenangen wonten ing jagat raya niki. Garwa sampun boten tresna kalian kula. Kula ugi sampun boten anggadhahi anak malih Bapa. Menungso iya jar parepati. Wong ora diarep-arepe kadang teko dhewe ora lara ya mati. Menungso iki sing diarep-arep sesuk kudu tumindak piye? Sesuk awake dhewe kudu nglakoni apa? Kanggo kamulyane anak putu. Sampun boten wonten malih pangangen wonten ing manah kula. Jalaran kula sampun boten anggadhahi sinten-sinten malih Bapa. Wong urip kok senengane mupus. Jawata nyipta titah. Iku budidaya, budidaya lan budidaya. Nek titah dicipta ning alam donya isine kur mupus ora bedane wit-witan. Kowe isih duwe anak. Halo. Munggah yang Gunung Bromo cah loro cilik-cilik kaya anakmu. Iya. Anak kula mboten kucing Bapa. Kowe iki kok bolak-balik kucing ae. Anakku ya menungso, kowe iki menungso kok. Terus kula gadah anak saestu. Kalau nek ora percaya, bocah loro kae parane. Iya. Kalau kuirangan